Mama Jaka kanggo miminini kedik Mas Kartopoloe kedik bapane Daus sing hormati Mama Dene Niko sing paling eman wong duku kerupuk sing duwe jantar aja lali Bapak Yusra kedik Bapak Yusra Bapak Uus minangkane panitia aja lok digawe lamun mama kunci mili kunci Mas Kartopoloe kedik Bundai anik bos lele dewek masih ngormati Manyung ya ketemu harapan bae hari mandek wara-wara Manyung menengkoy ngapisin mako ke Manyung neng latini sira Bapak seri mangan ini surti ae kedik kanggo aani jame kedik minangkane sing ditembangi Aa Padil Kang Kunci Junaidi Kang Kunci Cilik maneh wong peduluran Bapak Yusra beli bangsa lali kaget Tobat tomat aduh benang botong rewil kabeh sisa-sisa kesangyangan saking Gunung Gundul banget ngerasakan bingung kakang setelah langkane kaidene Gusti Sang Yang Gempol sisa kesangyangan saking Gunung Gundul kadia kandang tanpa isi Mamai Genteng Mamai Jaka mimini dia kedik Papa Yusra kedik Gunung Gundul wis tak ubak dari kabeh anak putu Sangyang nawe tu maksud dan tujuannya pengen amprok Pak Joko karo Gusti Sang Yang Gempol tapi apa ning akhirnya kabeh sisa kesangyangan saking Gunung Gundul sia-sia ning segala perjuangane kakang mulai semono kula pihatur karo sampeyan priwe nasibe kabeh anak putih Sang Yang Gunung Gundul Mamai Sirengen minangkane sing duwe jaran putih dewe mantap ulang bubungku ya Dewa Jagat Betara ya Dewa Jagat Betara kegila-gila iya nasib kabeh anak putu Sang Yang Gunung Gundul pangawat papat pribasane tak puteri nanjak gunung temurung jurang ning pribasane mamaku terusane kedik Mamai Serine kedik Papa Yusra pamit bodong boek bodong plakuk bodong anak adjustment segara amba sira seberangi pengen ampruk lawan Gusti Sang Yang Gempol ampun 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 mamaku wungu mama luna mama kunci kedik Mama Serin Mama Jaka
Angger beli bisa ketemu. Iya kakak. Gusti Sang Yang Gempol laksana di telan bumi. Ya dewa. Ya dewa, dewa muda. Anu. Padahal kurang sepira pengabdiane kula katut kabeh anak putu Sang Yang saking Gunung Gundul. Tapi apa ning balesane? Kanggo mama carwaning dik nok nitai dik apa itu mama ijakai apa itu nok nita mama esio mama kumu terusane geding Mater anak putu Sang Yang saking Gunung Gundul bisa dihitung kelawan hitungan jari. Tau kenang apa Gusti Sang Yang Gempol setega iku kakang? Apakah Gusti Sang Yang Gempol ora seneng ta? Apakah Gusti Sang Yang Gempol kurang ning segala pengabdiannya kabeh anak putu Sang Yang saking Gunung Gundul? Sehingga lunga tanpa permisi, tanpa ngupai kabar sama sekali kakak. mama sering sing duwe jalan putih kanggo kang warta mae geding sing duwe TB abadi Kakang beli ngerti ning lepak yai. Sifat lawan tindakan Gusti Sang Yang Gempol laksana cangkriman sing durung bisa kepada. Papa Yusra mimini ning mama ngejaka sing ditembangi ya. Tapi kakang ning batin bersumpah. Pripun kakang? Lawan Sang Yang Dewata Agung. Iya. Demi syukur kesenangan rakyat kang ana ning Gunung Gundul. Windo takran tahu beli bakal balik ning Gunung Gundul. Yen durung bisa nampokaken Gusti Sang Yang Gempol. Iku sing dadi sumpah aku yai. Setuju. Kanggo ayahe Silpi gedhi ayahe Silpi mama dene Miko Mas Kartopolo ayahe Silpi gedhi matur kesuwun. Ya. Iya. Iya. Buntung yo. Ai, setan cilik. Iya, iya. Hei. Menang gua kabul. Oh. Ya. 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 Ya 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 ya. Ya, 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 ya. Ya, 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 ya.
gede. Arep menti sirane bareng-bareng Ya pujare kono pengarep ya. Bocah beli dua pikiran siraku ya. Yen orang iku anakan ketek cilik. Ya buktine kenyataan kaya konon. Harimau niburi siapa? Mangkok. Nun ketek. Anu kabul. Nah ya benar. Batur ki lagi kelangan. Kelangan siapa? Kelangan Gusti Sang Yang Gempol. Mendekala wong wis gede tua. Wong wis gede tua dawu kaplak rambut putih untuk ompok kok digelangi. Ai mambu. Kok Nun mater sisa kesangyangan tinggal bisa dihitung kelawan hitungan jari. jarine siapa? Ya jarine kita. Sotene jarine sampean. Iya. Lamun jari sikile Kastiwan, mangsa jejak 10. Jari siapa? Jari kita. Jejak 10. Beli. Jejak. Ora. Jejak. Ora. Dene hitungan jentik sikile ilang siji. Bisa sore laka siji Dicopot kiri. ngitungan jero soal. Iya. Ide. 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 Ide ngejeble aja. Ide. Kenang apa ngejeble aja. Tapi linggi. Dinyewet po juga ku. Lagi apa sih? Ini burdika. Hajat hiburan kedek. Bagian dengklang-dengklang kepimpinan kita. Ya bener mono. Lampon di tiburi tinggal bating diubek-ubek bocah cilik dikeropok bocah ton FC priwen. Bisa diubah. Yang dikandil konon rai ya beli. Iya. Kayak gebutan lawas. Blesak. Ya blesak. Hari sikil. Sikil telengan. Kayak sikil yang kiri. Tapi ling lainnya mah. Iya. Aja guyon makok. Ya beli kena wong sangyangku beli kena guyon. Beli kena guyon. Ya bokatan dikutuk marang dewa. Dewa. Marata sanga. Iya. Dewi maratan wolu. Bener. Sang dewa beli terima. Beli terima. Dikutuk. Dikutuk. Pas anak putunya kok beli bisa ngentut. Kok rungu beli. Sro. Rongokaken ya. Rongokaken kecer. Kupingnya aku dijembreng karena wong ngomong kok. Ya ramah krungu bae itu tunggal temerang ya. Sirane dermemel bek kaya wong khotbah. Kabul. Nun. Anu kabul. Iya lah. Si Kakang kelingan. Priben Kang? Lawan ucapane Gusti Sang Yang Gempol. Priben? Jere Gusti Sang Yang Gempol. Penimbang ilang pepunden Gunung Gundul. Kendi pertula. Masih mending ilang nyawae Gusti Sang Yang Gempol. Apa maksud sampean ngomong kakak ya konon Kang? Apa sih replik kelingan? Peristiwa semana terjadi peperangan Ya. antara wong Cirebon lawan wong Gunung Gundul. Peperangan Gusti Sang Yang Gempol nalika waktu ning kono nemoni keapesan yayi. Pepunden kendi pertula hilang saking wakingane. Siapa sing nyolong? Iwal wong Cirebon. Aja-aja ning lebakuun Gusti Sang Yang Gempol ninggalaken Gunung Gundul cekake keyungyun karena ilange kendi pertula. Loh. Lamun to bener ning segala pengucape sampean Kang kayang konon. Ya boyang ngomong Gusti Sang Yang Gempol karo kabeh sisa kesangyangan saking Gunung Gundul Kakang. Sipate aja kayang konon. Apa sih orang melas karo kabeh anak putu Sangyang Kakang? Kakang ngerti. Mulane tujuan kakang ngumpulaken kabeh anak putu Sangyang Gunung Gundul. Iya. Pengen weruh. Tujuannya arapanmu jalan muji. Lawan Sang Pencipta. Jadi mene-mene kini karang suwung ke. Tujuane Harapan muja. arep muja Karo dewa. karo sang dewa. Ya. Kok gak Kang pengen takon Priwe. Kan kita ki sebagai anak putu kesangyangan. Ya bener. Memujane karo sang dewa. Sang dewa. Nah kita ki beli weruh. Singaran dewa
arane Dewa Sapa, alan ana pira. Konon Ye, ya mengko tak bae weruh. ya mangga. Sementara kiyen sira muja lawan patung. Nah, Yaku astana. Jare kita gapa. kaya kono. Singaran muja-muja sampean ku ananing tempate ya kok. Nah, Aku lali kok. lali ba kaya wong turu lakas sing gugah. Aku kelalen. Nah, Biasane muja ning sanggar pemuja, ah, yen ning tangai wana. oh, Ya. ning alas, Laka patung, laka tembekong. lah langka. Lah kira-kira sementara kiyen dia akal-akal. Ah, Najan laka tembekong, laka patung. ya, Yaku nyapat capak. Kira-kira ning bengi kiyen kira-kira gelem dadi patung. oh, kian mak sementara. Sementara. Cocok-cocok. Cocok-cocok. Ya, engko mangkok garap milih. Dipilih sing pantes apa? Kok milih sing dadi patung beli padu-paduan. Iya. Ngelatih sing awaknya bersih. Bersih. Lan pikirannya jujur. Sing jujur. Beli kena cengkak-cengkok, plenggak-plenggok. Beli kena. Oh, kuat So- pilih. Dipilih. Coba sing bodong dingin apakah layak sekiranya mangkok. Kok dingin. Kok di Terawang menang. Ah, di Terawang kayak dok. Oh, beli. Kira kipik bagian awaknya bersih, pikirannya kotor. Aja hari sing kotor aja dianggo. Wis kita bae aja bodong maning. Hari kita mau wong bener-bener ngewong kini mangkok. Memang pikiran yang bener sih Rake. Ya. Mau awaknya sing beli bener. Ngapa sih? Ya itu loh awak belum kayak koran kok. Gambar melulu. Iya, iya. Oh, Hei, Sun. Si Oli ngepel karo beklin. nah sampean maning. Apa sih? Pikirannya bengkok. Ah, Sikilnya cendek. sik. Bucak. Wis beli petabla petika laku ya kayak kono ku. Cerokok no. Hei, supel. Arane wis sumpel. Supel. Bak sumpel iku sumpel mana, sumpel mene, jel mana, jel mene. Wis Iya. pesen petah akun ku. Iya, bener. Bener sih Raki. Iya aku nih. Nah, dari Oh. apa? Mawane ku along mawane ku along. Bagian katone menusak, katone ki katone ning jaba bener. Ah, Sing rasu piku setan banci kene. Aja. Aduh. Aja kotor berarti manyung. Kotor kuning. Aja. Wis mana nyong? Kok dingin, ana suarane wong. Iku. Ay. Tecer. Iya nuwun kudu nglamun dadi raden. Bengene saku pernah pengen dadi raden. Iya bener. Raden Sandiwara bangkir kasar pakana. Andi warang. Wira Dharma. Iya. Iya, Sandiwara bapak kuwu. kiyen kira dene mah. Yakin Raden Nalime, botong Raden Kanase. Iya bener. Iya, mung bisa nak yakin gue kenang ditabrak motor. Iya. Malah kasih pedal tadi. Rusak rasak lain Iya deh. rusak rasak. Oh, tadi kecer pantes. Wis kecer bocakin wis pantes lamun diranjing ngene. iki. Bocah bersih pikirannya mulus. Iya. Iya awake ya rada bener kon ka. Ya raine wis sing beli bener. Beli bener lah pantes. Aduh saja ngomong. Jagian. Menang dipilih siraki sementara nyambat dadi patung. Kapan ya di patungnya? Sekian suku Oh, kita. sekian. Ya iya. Mana dodok? Duduk nih kene. Ya ngendi dodoknya pengen ogo. Nah, pokoknya dodok. Sok wis bener Nah. durung cara dodoke. Ai biang ya dewa. Tunggal temen bocah kunci. Endas di padal. Nyangitaken. Kaya bola. Jari segi duduk. Ya dodok ke masnya madep mana nyembay pada brutuk. Sakari gak ngomong, ada mana aku non? Ya mau gede tua aku mas beli ngerti bae aku. Yo asal duduk be. Mana dodok? Madep mana raine. Madep bene. Di raine. Bisa dirai beli. Takon rai maning. Oh. Yo madep mana beli kok? Yang madep mene kamar kita nyembay bener. Kau ini dari piye kan? Dodok. Oh dodok. Masa dolai ku maning. Dodok. Sila dodok ke tangannya sedekep. Dodoke sin. Sila. Sila sikile. Dodok ke sila. Sila tangannya sedekep. Nah, dironcon. Aja merem matanya melek. Mana ditarik ini ki. Dari.
Bukat kotor. Bukan kotor. Hei, copot dingin penting. Angil kono. Kotor. Hei, bukan tugel, makok. Kader rewel kader. Kirake, kader dulu sebentar. Bot mati. Pri mesti kan ngucaline ka. Kegubet kuno. Oh, iya paling nyangkul penting. So, sirane dodok ajak ngomong. Dodok, usah tuh ngomong menang irake we. Aja semaur manut menang ya. Sok, didangdani kira-kira mirip karo dewa. Kok Hampir kusuk. arep ngemet alat-alat. Ya, Pakakase ngendi kana? Sira sinaroe. Ini Yulat di ngono, mana Bang. sirane? Iya. Oh, masih ning ning kene. Awas Jer. Anak, Anak. digawa mene. Nah, campur tembelak manukin. Oh. Iya. Iya ingat Eh. kok. Ini satas ya kok. Ki pakakase ke. Ini pengakase. Iya ya masa ngara nun. Disuntik sirane ku bocah bayi arep larap. Belum sirane. Sedakep. Semaur bae kok meneng-meneng gak. Ono tuh ngomong-ngomong. Sok dia lirane. Alate tuh kena alate. Iki maksudnya mengemet kian meneng Allah. Ora dijuket karo kian Allah. Bocah. Ah, Bismat baru dipantal. Sok didangdani. iya. Kira-kira ya kayak patung. Ya ya sing mirip li. Ah. Sok. Bagian manusia gayongan amran mirip kayak patung kudu diborei. Ya iya. Kudu didangdani. Oh. Walik kuno. Salah kuno. Oh iya iya. Ngendas. Ah iya nih kayaknya ya. Oh, Kiki Topong. Walik. Ah, Walik. Wis ada bagus putih yang buruk. ya bagus murum kok. Oh. Oh, iya. Ya. Oh, didangdani raine anu. Kayak Oh, dewa masih ya. Kayak rombongannya si Bokok. Kandunge. Oh, ya. Ah. Kok meti bedake. Dake. Banyu dong. Di banyu ini dingin yang bernempel. Anak beli banyu ini jaluk siji. Apa? Banyu. Sok banyu nek. Nah, menang. Oh, bernempel. Bernempel. Wis meneng ah si Cer. Aja Rai ubah wae. kulite wis puyuh gak masih gedolanan be wadon. Barang lagi kan yang bugel kono kok. Batur grupen lah. Mecak bodong di dalam. Ya engko amratam li. Ya kokon rata. Ah. Rai bae kok. Rai. Ditumplek bae ya kabeh kini ya. Itu PKB. Oh. Oh. Wis dadi. Burung. Oh, ini di matane digawe. Oh iya matane. Oh, bentuk mata. Uwen mata. Iya. Kan beli ketenger mata kedongnya ku. Ya bener. Nah, wis aja meneng aja ngaji wae kah. Oh, matanya bener mata manu. Mata patung. Uwen kumise. Kok cangkeme. Oh. Anak Jumure. Jangan bareng Rimpi dengan kono kok. Oh lepat jumure. oh, anak merah kan di kana merah kah. Oh wis dadi. Ya. Lah, Oh lah, mirip. abang merah kah. Iya. Wis ngono wis. Wis. Oh Yayi. Wis mirip kayak dewa. Oke. Wis mirip kayak patung maksudnya. Iya. Oh, wis mirip dulu Kang. Wis mirip bener. Ah, Sirane dodok ya. Yuk mana? Dodok apa kusuk? mulai. Ayo. Dodok. Awas sing kusuk. Bos. Ya Dewa Jagat Betara, ya Dewi Jagat Betari, ya Dewa Jagat Betara, ya Dewi Jagat Betari, ya Dewa Jagat Betara, ya Dewi
betari. Kang, Ya. hei, Non. Kang, Non. tadi kan nyembah siapa? Nyembah dewa kok. Mendi dewane. Ya iku ning arep beli. Dewane mungkes kayane mah. Langka. Mendi dewane. Yang dewane ora disuguhi kayane mah. Bungkus gara-gara sira guyon setan. Ayang kula sing tangtani ne. Diglati dewane. Diglati. Mendi dewane. Ning endi todokaken. Nanti. Mendi dewane langka. Wah, Manang itu. Dewa. Mendi dewa. Aduh. Bocah. Nah, Ana beli. kakek per. Mene. Mendi. Hari kun dewa tutup. Astana kedewa yang ada ning. Hai, Kang. Ayo sembah. Ayo di babang. Sembah. Ya dewa Jagat Betara, ya Dewi Jagat Betari, ya Dewa Jagat Betara, ya Dewi Jagat Betari, ya Dewa Jagat Betara, ya Dewi Jagat Betari. Ya dewa non Kang. non ketek non Meliak. non apa mandi Dewane yang manis. iku dewa Langka. astanaga Tiga kuduk dongan yang beli bener berarti kuno. pada guyon Iku kecir anu. bungkus dewane Wis gulati mana digulati? bujaku dilatih Diglati tang. jare ke jare waraja guyon dilatih jangan dilatih Mono. Ayo. andi dewane dilatih Wah, Ngulon. ana beli cer dong Nah. ana Eh. beli Sedulur. Iki ketemu. ketemu Iku wong ning kono ku. wong patunge Anu dewane ku. iku ayo sembah Ayo. ya dewa Jagat Betara, ya Dewi Jagat Betari, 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 ya Dewa Jagat Betara, Weh, Kang, Dewa wis, kedek. ya Dewi. no Tang. Weh, kusuk. apa maning lagi nyembah Tangi. lagi nyembah dewa ketek Dewane langka. Iki astanaga Jika mau kekusuhun nari. sira mah guyon bae karo apa-apaku. Beli guyon berapa kita? Ana waktune guyonku mangkok. Beli guyonan beli apa? Hari kun dewane mendekna maning. tangi Juara lah kesuguhan kayaknya mah. suguhan dia pun nganggo buyut Orang timpai tebruk sih. gua mah tukang kendang mendi dewane ki Di gula di mana kau? dewa Nanti. bolong ana ning endi ada Pengumuman. Rakyat sedulur bukat nemu dewa jentul ning endi. Hoi, Allah biang nu kana. ana ning wong dagangan popes Wong antel beli pengen memanganku. ada priwen kuno kok bos Iya. takon. Arti ning Iya, ganja. biyen bepriwek ku jadi bopong. jaluk tulung gak karo rombongan jago Jaluk jago tolong peralatan. ya Tukang manu pelat, tukang belat tukang gosir, ya tukang mangut bebek. ya Tulung iko nyambat bopogan patung balang namene. di balam dan ada kowe putelan Kerja priwen Wah. ngomong pokon mene pokon mene. ya iya
nyambat ning rombongan jago kantuan ngalape. Jarang mah sementara medewana kon waras bidingin ya. Ya. Amren lu ngamene. Ya. Ah. Pengilang tuh nenek beli lu ngamene. Ika. Oh iya nih kan anak sing bopo. Mana waris. Saya sing ketepok bay. Iya. Iya, kepenakan temen kecer ya. Awas candakan, Kayak candakan. kayak panjang bay. Awas panjangnya ku. Nah, deh, wadi geluntung akan baik. Dewa ditumplak-tumplak pakai pasir. Ampun. Endah, beli melu-melu kita makan. Jangan, Kang, ngkas jare enggak. Beli melu-melu je. Beli melu-melu. Ngkas beli jare enggak, Kang. Ngeriamnya buat enggak. Udah kemanding ku. Endah, makok. Kita baik sih. Wes, ya, maaf, ampun, maaf, maaf, Kok? Nun Dewa, Sing Uma, Cing Uma, mangkat Bang Sandiwara. Mangkat Sandiwara, Nganggo jaket, jaket lepis, celana lepis, ya, sepatu sepatu kulit, numpak ke motor, cotom helm, jatuh melem, cotom laken, jatuh belakang, motor vision. vision, mogokan be, Orang apa mogok vega? Woi, kakek ini jadi patung-patungan. wong mola sih, apa yang tadi apa? Anak patis gak kok, jadi seri itu aku. Indahnya seri lah, kasih matanya kedeng ko. Seri mah bener. Raine ya bagus. Kun belum awak kayak tekek. Len rai kayak dengkul. Raden Sandiwara endi? Saking dengkulnya kayak Rai. Oh. Bisa jangan ngayang-ngayang. Mono, jaluk maaf nih Kang Kecer. Anu, Kang Keper. Sini sih jeluk maaf. Ya pada baik tidak keding. Iya. Mono Briwen, jaluk maaf. Briwen. Tidak beli. Tinggal bengi tadi mungkin tadi nepang. Sida sida. Kita beli je. Jadi harap jaluk maaf. Oh iya, jaluk maaf Kang. Betul benerang ya. Ya tak ampura cer. Iya. Sebenarnya sira beli salah. Sing salah merombongan jago. Sing arane dewa iku merupakan ya pencipta alam. Beli kena kanggo guyon. Sing wajib patut sira sing dadi anak putuwe ya wajib nyembah. Nyuwun karoma, nyuwun selamat lawan dewa. Iya Kang. Cuman ya ku rombongan peralatan salah guna. Aja jadi hati dan dia pengerti ya. Jaluk maaf dewa bokan. Wis mari jadi dewa nih Gokok. Ya kan Raini masih jadi dewa kuno. Sirane mancing sak tega jadi sembah. Ya, Wis mana mancing sirane. Mana itu gawe Raini didangdani maning yo. Beres ya kok. Iya kalau didangdan kayak motor Irak Dangdan boy muda motor didol pe. Urusan reang. Los mancing. Iya rak kudu pongan karo reyang. Ya, moga-moga anane sira nyuwun karo dewa dijabalan dewa kru penjaluk sira pengen amprok lawan Gusti Sang Yang Gempol. Nggih. Sementara kieu Iben Kang. kesawange kabeh anak putu Sang Yang lesu bakal tak pai jamuan tak pai vitamin sing semangat. Yalah kamaning Iya. vitamin sing gawe semangat anak putu Sang Yang Gunung Gundul Ya. ya iwal hiburan. Setuju. Setuju ya? Seneng mangkok Sira seneng. Ya iyalah. Sedurunge sira hiburan, salam-salam kanggo anak putuwe Mbah Buyute. Sok pul. Ya wis Kang. Bakal sampai ngopi kesempatan ning kabeh anak putus Sang Yang mumpung masih bisa ngormati kanggo rekan panitia, Bapak panitia Mbah Buyute kok ya. Terus ora ketinggalan kanggo Bapak Kunci sareng Ibu Kunci wabil khusus kangge Bapak Kubu, kangge Bapak Lurah, kabeh seperangkat desa tanpa terkecuali dihormati, kangge bos kameramen geding, kangge masyarakat kota, terusan kabeh ya kok ya. Semoga terhibur karo Dwi Warna ning bengi kene. Wabil khusus kangge batur lan sedulure Dwi Warna sing ananing terusan kanggo rekan seniman sendiwati, kangge Kang Bangir, terus kangge Kang Gembor Keding, kabeh bayak rekan seniman sendiwati,
wabil khusus kangge batulan sedulur Dwi Warna sing ananing panturane kok kangge bos Demang calon tuan rumah saking Haur Gelis terus ora ketinggalan kangge Nok Saminah kangge Nok Mala kanggo Mamae Puput sareng Papai Andika mantan tuan rumahe terus ajak lalen kanggo Mime Lulu sedulur saking Cigugur terus ora ketinggalan kanggo Bapak Guci bisa lah. Bapak Ibu Aj Mama Ugi kangge bos Pundang si Banyuireng wong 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 Pundang gonta ganti pasangan dudu berarti katalan lumayan masih pengen duwe wong wadon di asal bisa kelon tapi eman aku walon si suki
si kuwi buyut kebo matur kusuwu Babang kanggo sing dilesung pipine terus kanggo papai uki minangka sedulur saking Kronjaya Gedeng ya gimana Kang? wis dianggap cukup ya Wis yen sira wis kerasa semangat kita ajak kesuwen berbudak tinggalkan tempat Ayo. ini diglati Gusti Sang Yang Gempol pemarah Ayo. Bakat, Ayo.